Al corona Al-Qurana utawi corona sababun iku dadi sebab li betolil ajaro kadue batal li pirang-pirang acara karo jaban kaya rejaban air isra iwal mi'raj tegese acara isra wal mi'raj wa hajatan lan hajatan kuliha hale sakabeh acara batal kabeh acara ku sebab corona wa natawakkalu lan pasrah kita Allah ta'ala ingatasi Allah ta'ala la haula wala quwata illa billahil alim.